Yen asun sawang katon riyap riyap padyang gandrungnya gue anak ngono bisa tapi tembangnya gue kok ya pak ngapurannya gue pak krimina iya penyat oi ya yo kok iya wong anusnya ayu kabeh iya ya bingung dia lah hah Jung, aku milih sing tengah. Iya. Ayo. Milih sing tengah, bae sing nonong. Hah? Dia nyong milih sing nonong. Iya, sing nonong. Iya. Dewe ngakune tua. Tua ya genang ngaring gon kumpulan iya. Soale gon kaya iki yang aku nom. Sing lore sing tengah genana beruang e wedi. Iya. Dah, Jan. Kamu aku tua metune, Bang. Ya. Yang senyum itu memang iya menarik. Nebe senyum ya. Lalu lulus setrum iya. Jan, iya. Dia Jan, bener-bener anu bakat dia temenan yakin. Iya. Iya. Ya iya. Mulai hati-hati. Iya. Yo. Yo. Wis lah. Benjang aku benjang kula yen apa aja. Aja nyong wis urung keburu tua. Jan ketentengi nang aku yakin. Main banget mau gara-gara gelem. Iya. Iya. Domong ngene-ngene dadi duduk-duduk. Iya. Main-main tapi ning kecil ya. Iya, ini barang wis ngeti kiye. Ngedeki pipi dan jadi duge kok. Ngedeki pipi bae. Ora tapi iya. Humor iya.
Ayo. Salah itu adisit ngajung. Iya. Diajeng Citaroso. Teke banget. Ya Citaroso kok. Oh iya. Citaroso. Teke banget. Umpamane yen sira tak pek garwa iki piye to diajeng. Moh. Moh. Iya. Kenyong acarane Ramin. Iya. Dene ngomongnya semaure moh ki. Ora apa-apa lah. Nyong ngomongnya ora apa-apa. Iya, sing penting digandhuli gelem. Ora apa-apa, sing penting nyong digandhuli gelem. Nggih. Nggih, iya. Sambung kowe aku Mas Bendula. Aneng parang kene laksa jagat sak lumayan bumi segunung langit. Iya. Dayane. Iya. Ora ono sing ayune koyo diajeng Citaroso to diajeng. Ah gombal. Jantem menan. Gombal ah. Hah? Iya wis mulai gelem jan. Iya. Terus kepriye mani? Hah? Wong nembe kaya kiye ya ngesuk. Yang suka nangari ngapa bulangit. Pripun Mas? Baduk Bodowoso. Larikane ndang kok. Yo ngono payo. Diajeng Citaroso. Iya, ngundang terus ya, Yaki, cacarane ya. Nun, ayo gue, nun. Yen gelem karo Bung Kakang, jalu opo, bebon opo is. Opo jalu turune lintang rembulan, opo jalu kalung sing gedene sekante sepuro. Hah, sapi siji. Iya, opo sapi siji tekjo nanggone Kang Admin. Oh, orang jaduk ki jerek gelem. Ah. Oh. Glutak atak apa jenengane? Iya. Kepriye? Nyuwun sampean nyebrangi gunung. Yo. Tapi numpak pit. Waduh. Numpak gunung apa numpak pit? Munggah gunung. Nyebrang gunung. Numpak pit. Nyegur mung segara ora. No, munggah gunung. Ya, kok gunungnya lewat laut kan bisa. Iya. Ojo mana ming aku kok numpak gunung toh diajeng Citaroso. No, kok kan lebih segoro aku iso. Kenane Mas? No, sopo takon dari kaki ini. Gak ada badan. Iya. Kenane mau petan.
payo ngono payo Jabang basi ya. Lah. Tangis sono. Ya. Diajeng. Podho mlebu ning kaputrin nglerengke penggalih to. Iya. Apa ya bener ki nglerengke penggalih? Iya. Ya. Diajeng iki terus. Ayu lo. Iya. Ya ayu, ya gelem ki temenan. Dadar. Diajeng kroso. Pun kakang bakal nglabuhi sayembara. Iya. Munggah gunung temurun jurang. Numpak sepeda. Ya wis, tak ayatane yo diajeng. Diajeng nang kabupaten aku bakal ngayahi guru yuk. Iya, dia juga. Wah, whisky lah.